Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturi kaweninga dumateng paguyuban pametri budaya Jawi campur sari putra kencana mandiri keparenga hangetek ladrang santi mulya ingkang minangka tandha yekti pahargyan ing ngeri kalenggan siang punika badhe kapurwaken. Nuwun sumangga nuwun. Nuwun hamid pasang kaliman tabik sinapetna ing ngila duni linepatna ing tolak manu dumawahing tawang towang mugi arahayu sagung dumadi mugi arahayu sagung dumadi noninggih kanthi hapepayung sih kanugraning Gusti ingkang murbeng dumadi nenggih Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang maha welas miwah maha asih mugi tansah ngganjar kawilujengan kasarasan kabahagian kamulyan miwah karaharjan dumateng kula miwah panjenengan sami. Nggih langkung-langkung wonten ngasanipun ingkang hamengku gati Bapak Slamet Raharja. Para lenggah para tamu keparenga kula semela atur wonten ngasanipun para sesepuh pinisepuh ingkang lebda ing pitutur miwah pana ing pamawas ingkang satuhu pantes rudarsana ing budi. Para pangemban pangbating praja satriyaning nagari ingkang hanggung hamastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang saestu dahat winantu ing karaharjan. Para tamu kakung sumawana putri ingkang satu winantu ing pakurmatan. Para kadang muda mudi ingkang dahat kula tresnani. Nggih langkung rumiyin kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami hawit kula kumawantun cumantaka hanggempil kamardikan panjenengan ingkang nedheng-nedhengipun eca ambal pangandika. Nggih sedaya kala wau amastuti dawuh saking panjenenganipun ingkang hamengku gati Bapak Slamet Raharja. Kinen hamaosaken miwah hamratitisaken urut tumapak ing adi cara dauping Sri Pinanganten sarimbit ing samanggih. Para tamu kakung sumawana putri ingkang satu winantu ing pakurmatan noninggih wonten ing dinten Rebo Legi Surya kaping 11 wulan September warsa 2021 panjenenganipun Bapak Slamet Raharja kang wis antuk sih kanugrahaning Gusti ingkang murbeng dumadi ninggahan tepi darmaning sepuh amiwaha putra miwadya siwi ndhawuhaken Sri Atmaja putrinipun ingkang sesilih ora ayu endah permadani ingkang sampun kadatu krama kaliyan panjenenganipun Bagus Irwan Atmaja putranipun Bapak Sutresna ingkang mijil saking tlatah Boyolali. Wondene ijab kabul sampun kalampan kala wanjang wanci jam 11 wonten kantor urusan agami Boyolali. Nun kisagunging para tamu ingkang satu winantu ing pakurmatan kanthi trap silaning budi ingkang utami miwah andhap asoring manah
monggo langkung rumiyin kula dherekaken ngunjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan kanugrahan dumateng kula lan panjenengan sami. Katitik kula lan panjenengan sami ing ngeri kalenggan siang punika saged makempal manunggal nyawiji wonten dalemipun panjenenganipun Bapa Slamet Raharja kanthi lulus Raharja kalis ing rubeda. Para lenggah para tamu kagung semawana putri ingkang satuhu winantu ing pakurmatan minangka jejering pambiyara keparenga hambuka wiwaraning kandha mugi andadosna suka renaning wardaya keparenga amurwakani amosaken adicara bahagian ing si yang punika nenggih adicara sepisan pambuka wondene tumapak ing adicara ingkang angka kalih piswanipun Sri Pinanganten putri saking Bale Wisma Tepaswangi giya tumuju wonten saklebeting Pawan Agung ingkang saperlu kalenggahaken wonten ing kursi pinajang. Sasampunipun Sri Pinanganten putri anglenggahe kursi renengga ing samangke kalajengaken tumapak ing adicara candhaipun nenggih tindhaipun Sri Pinanganten kakung saking Bale Wisma Palerman giya tumuju wonten sak ngajenging korening Pawan Agung. Sasampunipun satata sawega ing diri jumeneng wonten ing sak ngajenging Pawan Agung ing samangke badhe kalajengaken tata cara pasrah panampining Sri Pinanganten kakung saking keluarga pisan ingkang samangke badhe kasarira saking panjenenganipun ingkang winantu pakurmatan Bapa Raharja wondene panampining Sri Pinanganten kakung saking ingkang hamengku gati Bapa Slamet ing samangke badhe kasarira saking panjenenganipun Bapa Bayan wondene jumenengipun ing samangke badhe dinajaran panjenenganipun Bapa Eka miwah panjenenganipun Bapa Triyana. Paripuraning atur pasrah panampining Sri Pinanganten tumuntun ing samangke badhe kalajengaken tumapak ing adicara adat Widi Widana ingkang lumampah wonten ing Boyolali ugi tasih kalebet wewengkon ing Surakarta Hadiningrat nenggih adicara dhaup utawi panggih wondene ing samangke adicara panggih badhe kapratesaken saking panjenenganipun Ibu Pangadi Busana. Wonten tumapak ing adicara ingkang candhaipun atur ambalan pambagyarja saking kahamengku gati. Wonten panjenenganipun ing samangke boten kuwawi matur wonten asa panjenengan sedaya hawit saestu rumaos bombong birawa manahipun ing samangke badhe nyuwun senjata sih pitulung kaliyan panjenenganipun ingkang winantu pakurmatan nenggih panjenenganipun Bapa Lurah. Jumenengipun panjenenganipun Bapa Lurah dinajaran panjenenganipun ingkang hamengku gati Bapa Slamet Raharja sekalian. Para tamu, adicara candhaipun inggih adicara panutup wondene tandha yekti pari puraning pahargyan ing samangke saksampunipun Sri Pinanganten sarimbit kajengkaraken saking kursi renengga tumuju wonten sak ngajenging korening Pawan Agung ingkang saperlu nguntapaken konduripun para tamu miwah tangkep asta ngaturaken gunging panuwun kunjuk para tamu ingkang sampun paring donga pangestu.
para lenggah para tamu. Mekaten kirang langkungipun tumapak ing adicara pargian dawuhing Sri Piranganten Sarimbit ingkang karajik saking keluarga ageng ingkang Hameng Pugati. Bar kondonya Rom Indonesia kinarebek padaya yuwanan nira solahira wingit lir widodari nurun sari sari